Cantik. Iya. Masya Allah. Ken, umurku karo pakmu mehimbang rasa banter-banter. Kakek kan enggak budek. Iya kakek. Loh, maksudku Kakek itu dalang yang tumpak ninah. Memang. apa? Tumpak ninah. Sinten toh? Tadi loh kakek kan bilang toh. Kakek sama Pak Dekling itu dalang yang tumpak ninah. Tumak. Nina. Ora kok gawe Tak kira lek tumpak ninah iki jenenge wong lek ra ngono ya numpak mbokmu nenek kowe nah. Aku ora lho kuwi kasuse. Nyapa? Dek, ya apa? Kayak kok enek cemlorot ya balas sikat Kang. Ning nalika kuwi gaene awakmu japane jan sip kan. Ngilmu sing tak kene karo Kang Gendel ngang Sukapura padha. Deleng iki. Kang Degleng iki tunggah guru.